Bismillahirrahmanirrahim. Niki mengke nggih sak kiyate lagi yate ngantos ngisak nggih. Ngantos ngisak. Lek mboten kiyat ngantos ngisak nggih sak kiyate. Sebab nggih rada berges. Tapi senes corona niki flu biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Nerusne wingi sulamut taufik murtad wonten 3, i'tiqad murtad keyakinan, af'al tingkah laku dan aqlam aqwal berupa murtad perkataan. Sekarang kita meneruskan murtad yang terakhir yaitu murtad aqlam. Wa ka'an yakula lan kaya yen to dawuh sapa wong lao amaroniya umpama perintah sapa wong perintah ingsun sapa Allahu Allah bikadza kelawan mengkene lam af'alhu mongko ora nglakoni sapa ingsun ing kadza awlau sorot utawa umpama dadi al-qiblatu kiblat fi jihati kata ing arah mangkene ma shallaitu ora salat ingsun ilaiha maring kiblat. Yang termasuk murtad perkataan niki murtad terakhir. Artinya murtad bagian terakhir yang ketiga. Seperti orang berkata, kalau Allah menyuruh berbuat sesuatu, aku tidak akan mengerjakannya. Wa ka'an yaqula law amarani Allah bikadza lam af'al. Jika Allah menyuruh seperti ini, Allah aku ora nglakoni. Itu termasuk murtad perkataan. Atau lau saratil kiblatu fi jihati kadza, kalau kiblat berada di arah sana atau sini, ma shallaitu ilaiha, aku ora arep madhep kiblat kono. Saniki bab kiblat. Iki nerangne bab kiblat. Lek sing termasuk murtad perkataan gini ku wau. Kon salat alah wegah. Ngiblatmu rono alah kiblat sak nggon-nggon ora kena. Ngremeh nenyek perintah Gusti Allah. Niku termasuk murtad aklam, akwal. Murtad perkataan. Kon ngiblat rene ya kudu manut. Ngiblat nang Ka'bah, salat nang Ka'bah madhepe ya kudu manut. Karo Gusti Allah zaman sadurunge madhep nyang kiblat Ka'bah, kiblate teng Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Ya kudu manut. Dados kiblat pertama kali sebelum kita kiblatnya ke arah Ka'bah niku kiblate teng Masjidil Aqsa, tempatnya Palestina mriku. Lah kok ngoten Pak Ibad? Nyapa kok enggak madhep kiblat, madhep nyang Ka'bah? Sebab ketika itu Ka'bah masih banyak berhala. Ana 300 punjul berhalane. Lha wong Islam kiblate ning Ka'bah. Sing demen wong kafir, kiblate nyang para patung. Mongko kuwi oleh Allah diperintahkan kiblat pertama orang Islam yaitu di Masjidil Aqsa, salate madhep nyang Masjidil Aqsa. Dados dua masjid suci
Yang ketiga adalah Masjid Nabawi. Masjid yang paling suci yaitu Masjidil Haram Mekah. Bar Mekah digawe Masjidil Aqsa. Lah, bar Masjidil Aqsa kuweri iki Masjid Nabawi. Masjid Nabawi keri-keri iki. Masjid yang paling tertua sendiri yaitu Masjidil Haram atau masjid yang berada di Mekah. Sing bangun sapa? Lah niki biasanya sing salah paham. Nabi Adam niku mbae dhewe, pertama kali manusia diciptakan di Nabi Adam niku wau. Nabi Adam ning swarga diturunkan dari swarga karena melanggar aturan-aturan Allah atas bisikan setan. Karo dibisiki bojone. Terus Nabi Adam didukne nyang alam donya. Lah mudhun nyang alam donya Nabi Adam mak jelek neng daerah haram mriko. Lah terus teng mriko mudune Nabi Adam kuwi krana bar teko akhirat ngwedi ra iso balik tak wae tandha lah mudhunku kok akhirat nang kene iki mak jelek. Dibangun. Terus kemudian diabadikan di dalam Al-Qur'an. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah. Pertama kali sebuah bangunan didirikan yaitu di Mekah. Apa yang nantinya itu adalah kiblat kita semuanya. Yaitu digawe ning kono Masjidil Haram. Pertama kali yang membuat siapa? Nabi Adam. Selang 40 tahun teng dawuhe Kanjeng Nabi, wonten sahabat tanglet, jane masjid yang pertama kali dibangun yo masjid pundi to ya Rasulullah? Masjid pertama kali sing dibangun kuwi Masjidil Haram iki. Mekah iki. Lah terus sing kedua Masjidil Aqsa. Jarake pirang tahun? 40 tahun. Sapa sing bangun? Ya Nabi Adam. Sebab apa? Nabi Adam ketika diturunkan ke bumi, mak jelek tilase kuwi diwehi tandha. Wedi, wah tandhaku ning kene iki aku turun saka akhirat, saka swarga ning bumi mak jelek. Diperintah untuk membangun di situ sebuah rumah Allah. Terus berjalan. Goleki sapa Hawa sebab dipisah. Lek ngedokne tempatnya dipisah. Nabi Adam donga terus sebab rumangsa dosa. Rabbana zalamna anfusana niku wa illam taghfir lana niku tobaté. Wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Niku dikire bacaane Nabi Adam diabadikan di dalam Al-Qur'an terus berkelana. Mencari siapa? Mencari Hawa istrinya. Selang 40 tahun sampai Palestina membangun di situ. Namanya Baitul Maqdis. Nah, Baitul Maqdis tadi jaraknya berapa puluh tahun? 40 tahun. Itu masjid kedua yang membangun siapa? Nabi Adam. Ini cerita. Terus melaku terus. Golai terus Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus melaku terus golek. Terus melaku terus.
Ketemune jebret ning Jabal Rahmah. Ya diabadikan. Lah sampean kaji kaya yupat barang wis tau rono, aku urung tau kaji. Dados Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa niku masjid yang dibangun oleh Nabi Adam. Pun paham? Adam, terus bare ada generasi berikutnya ketemu Nabi Idris. Lah, bar Nabi Idris enek mangsa Nabi Nuh. Nabi Nuh. Lah, masa Nabi Nuh niki wonten banjir. Banjir bandang banter tur banget. Akhirnya apa? Hampir seluruh alam niki terendam oleh air. Akhirnya apa? Masjidil Haram kali Masjidil Aqsa kelem. Wis ora enek wujude gur karek tilake tok. Niki awale kiblat engko tak awale kiblate awake dhewe nyamtok kiblat loro ngoten. Kiblate kan kalih to awake dhewe pertama. Pertama kiblate Masjidil Aqsa, bare Masjidil Haram. Iku wong Islam. Pas banjir bandang Nabi Nuh wis hilang semua. Berikutnya Saleh. Nggih kan Nabi Saleh kan? Urung ketemu iki. Terus ketemu Nabi Ibrahim. Lah. Generasi Ibrahim iki lho, Nabi Ibrahim kuwi oleh pituduh sing intine padha karo ngene, "Hem Ibrahim, sing akhire engko perintahe bangunen neh tilasane mbahmu Mbah Adam. Sebabe kuwi isuk petilasan kuwi dingge sejarah umat sampai dina kiamat." Nabi Ibrahim diangkat menjadi nabi menikah dengan Dewi Sarah dhisik. Lah Nabi Ibrahim seorang nabi. Bayang. Nabi Ibrahim seorang nabi menikah. Lah terus gak gadah putra, mandul. Ya manut perintah Gusti Allah. Harus menikah lagi. Menikah dengan Ibu Hajar. Ketika menikah dengan Ibu Hajar, Sarah ya ndak apa-apa. Biasa. Neng suwi-suwi cemburu. Neng karena Nabi perintah cemburu karena Nabi Ibrahim dilakoni sebab apa? Engko hubungane nerusne umat antarane apa? Berdirinya Mekah dan Baitul Maqdis. Secara teori Sarah rugi. Enggak duwe penerus. Ning krana ngikhlasne Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar, ketika Siti Hajar niku hamil, Sarah cemburu bojo pertama. Akhirnya apa? Dikon hijrah nyandi yang Mekah. Lah Siti Hajar akhirnya karo Nabi Ibrahim diterne hijrah nyang daerah Mekah. Nah, baru ke Mekah ya ditinggal. Baliknya yang main bojo pertama Sarah.
Kroncal. Akhirnya apa? Nabi Ismail metu, lahir. Sikile mancal-mancal dadi sumur Zam-Zam. Lah terus gede. Si bojo pertama kuwi mang oleh barokahe sing mamanane mandul krana ngolehi rabine, akhire duwe anak jenenge Nabi Ishak. Wis paham ten mriki? Wis ta? Bojone loro sitok dihijrahne nyang daerah Mekah, sitoke dideleh panggah neng daerah Palestina. Lah, Nabi Ibrahim duwe bojo loro, anake Nabi Ibrahim bojone loro sing sangka bojo pertama sing mamanane mandul ngoleh rabi akhirnya malih gak sida mandul duwe anak jenenge Ishak. Nabi Ishak uripe ning endi? Ning Palestina, ning cedheke masjid kuwi. Masjid Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Lah Dewi Hajar neng Mekah karo Nabi Ismail. Diperintah karo Allah. Ki krana ngomongane kiblat, aku enggak ngomongin Nabi Ismail dibelah lho ya. Karena aku ngomongin kiblat. Nah terus Nabi Ismail neng Mekah kono diparani karo Nabi Ibrahim. Lah Nabi Ibrahim kuwi neng kono kuwi enek perintah benakne Masjidil Haram peninggalane Nabi Adam. Dibangun. Peletakan batu pertama neng sandinge masjid, sandinge Ka'bah kuwi disebut Maqam Ibrahim. Lah sandinge kuwi nggon-nggonane Ismail enek Hijr Ismail. Iki dibangun. Lah pas iki kiblate nyanti Nabi Ibrahim. Lah pas iki kiblate Nabi Ibrahim yang Mekah. Yang Ka'bah, nyapa yang Ka'bah? Orang enek patung. Lah, di samping itu ketika pulang ke daerah Filistin, Nabi Ibrahim membangun petilasan bangunan Nabi Adam yang namanya Baitul Maqdis atau Masjidil Aqsa. Yang kono dibangun karo sapa? Nabi Ishak. Nabi Ishak iki sapa? Anake Dewi Sarah. Anake Nabi Ibrahim sing mandul mang. Ngono. Lah dua masjid ini masjid suci semuanya. Masjid pertama Mekah, masjid kedua Baitul Maqdis. Sing iki engko dingge kiblat awake dhewe, loro pisan iki. Lah dalah. Lah terus suwisa wis dadi masjidnya dadi. Terus Baitul Maqdis kuwi akhirnya apa? Neng kono kuwi enek Nabi Ishak karo Nabi Ibrahim. Lah Nabi Ishak duwe anak Yakub. Yakub duwe anaknya Yusuf. Ya toh? Daud dan seterusnya ke bawah Musa, Isa. Kuwabeh niki wau keturunan Nabi Ismail, keturunane Nabi Ibrahim, jalure sangka Dewi Sarah. Nabi Ibrahim kan nabi nu akeh. Ibrahim, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Dzulkifli. Wadah ta? Lah niku jalure sapa? Nabi Ibrahim ning anak sangka Dewi Sarah sing cemburu mang, sing mandul mang. Akhire ngoleh rabi, akhire apa? Duwe anak Ishak, duwe barokah, keturunane nabi kabeh. Derek mengke digi mriku mengke engko. Nggih ta? Terus Nabi Ishak terus keri dhewe Nabi Isa.
Nabi Isa mandek jegrek. Mongko kuwi Baitul Maqdis kuwi mang sampai saiki dinggo rebutan putra-putrane Nabi Ishak. Sebab napa? Kono dinggone anake Nabi Ishak. Sapa wae? Pasukan Yahudi kalih pasukan Nasrani. Mongko wis saiki Filistin nggih rebutan terus. Sejarahnya ngoten. Lah, Nabi Ismail kuwi kan nggone enggak ning Filistin. Nabi Ismail nggone ning tanah Arab, Mekah ta? Lah, kuwi ngesore Nabi Ismail ora nabi. Nabi Ismail enggak duwe putu, enggak duwe anak nabi. Berarti Nabi Ismail kuwi mang sing sangka ibu Hajar kuwi mang duwe anak nabi sitok Ismail tok. Yang ngesor putu-putune nggak enek. Akhirnya enek terakhir ya kuwi Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kuwi turune sangka Nabi Ibrahim bojo kedua ya kuwi Ismail, turun terus pirang-pirang ewu tahun Nabi Muhammad penutupnya. Lek sing mang Ishak meng turun terus ketemune Nabi Isa mandek jegrek. Isa, Musa, Daud semua ajarannya Islam. Neng korona diselewengne enek dadi Yahudi, enek Nasrani. Ngono lho. Lah Ismail kuwi njaga napa niku? Masjidil Haram, lek Ishak njaga Masjidil Aqsa. Mongko ki masjid iki penting kabeh loro iki. Nabi Muhammad kemudian lahir, niki tak singkat. Nabi Muhammad bare diangkat menjadi nabi. Nabi Muhammad diangkat menjadi nabi ketika itu Makkah, Ka'bah semuanya dikelilingi oleh patung. Umur 40 tahun Kanjeng Nabi diangkat jadi nabi. Selama 10 tahun, 40 tahun sampai 50 tahun, berarti kan 10 tahun. Kanjeng Nabi teng mriku, nggih ta? Ngibadahi nggone neng nggon kidul. Rukun pojok kono karo rukun pojok kono, rukun Sami karo Yamani nggone neng tengah kene. Nyapa? Sebab pas kuwi kiblate sik Baitul Maqdis. Lah Baitul Maqdis nggone neng kono. Lah Kanjeng Nabi meskipun kiblate Baitul Maqdis neng kono, ora gelem ngungkuri Ka'bah, akhire salate neng oleh kidul Ka'bah padha karo ngono. Ben nyapa? Ya madhep nyang Baitul Maqdis ning oleh Ka'bah orang ngungkuri Ka'bah. Selama 10 tahun teng Mekah niku ngibadahe Kanjeng Nabi ngoten. Lah terus teng Mekah enggak ditampa. Enggak ditampa piye? Selama umur 40 tahun sampai 50 tahun dakwah teng Mekah niku panggah umat titik ora ditampa. Selama teng Mekah niku salate wau teng rukun Yamani, antara rukun Yamani niku wau ben iso oleh Baitul Maqdis, ben orang ngukuri teng Ka'bah wau. Akhire ngeten pas Khadijah sedo, terus mbae ya sedo, pamane sedo, Abu Thalib sedo, pelindungnya kan wis renek. Sedangkan Nabi Muhammad berdakwah di Mekah itu pelindungnya dua, Khadijah dan Abu Thalib sebagai pamannya. Krana wong loro iki sedo, akhirnya beda acara. Pelindung renek, Nabi Muhammad galau. Lah bar galau, terus Nabi Muhammad
dirabekne karo Aisyah karo Saudah. Lah bar dirabekne karo Aisyah karo Saudah kuwi ya direfreshing kronone Nabi Muhammad kuwi susah. Refreshingnya piye? Isra Mi'raj. Niki umur 50 Nabi Muhammad Isra Mi'raj. Lah Isra Mi'raj ning langit pertama ketemu Nabi Ibrahim wau. Nabi Muhammad dawuh, "Tanglet Mbah, aku iki disrone karo Allah. Salah satu sebabnya kalau wong Yahudi Nasrani kae keturunan Ishak ora percaya lek aku ki nabi, lek aku penerusmu Mbah Ibrahim. Sebabnya Ismail enggak duwe nabi, ujug-ujug jelong nek aku. Aduh jarakku kalih Mbah Ismail. Lah, anak turune Ishak ora percaya, Mbah. Terus piye iki? Arep takon apa, Mak? Ngeten. Ben aku engko mudhun yang ngalam bumi kuwi iso jawab pertanyaane. Jane apa kuwi? Pertanyaane iki rene mbah wong Yahudi mare megene takon ae. Sing dibangun takon rene. Jane iki sing dibangun masjid pertama apa? Ya iki mang. Pertama kuwi, sing kedua apa? Baitul Maqdis. Lah terus Mbah Ibrahim sampean kuwi pas gawe Ka'bah piye ceritane? Ya kono kae, pelatakan batu pertama tak kono kae. Akhirnya apa? Jenengno Maqam Ibrahim ya. Pak ono tondo so, tapi umat diterusi. Lah Mbah Ismail nang ndi kono kae ono tondo. Bijar Ismail. Lah ceritane Mbah Hajar piye wae kono? Dhisik mbahmu Mbah Hajar mloya mlayu. Kae ana tandha pentul wono, sofa aromar arwah. Ngoten. Terus mudhun salah satune oleh salat 5 waktu, mudhun takoni. Piye ceritane? Kok sampean iki lho kiblate mulah malih. Sebabnya apa? Kanjeng Nabi memang jaluk qad nara taqalluba wajhika fis samai falanwalliyannaka kiblatan tardahu fawalli wajhaka syatral masjidil haram haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrah. Niku doane Kanjeng Nabi. Kapan? Pas salat neng Ka'bah madhep ngalor wau. Nah, Gusti Allah jawab niku wau. Mat Muhammad, aku wis delok sampean kot naro taqalu wajhika fis sama, aku wis delok lek sampean ndonga mau adahne yang wajahmu yang langit. Sampeyan njaluk kiblate pindah ora sah Baitul Maqdis ning Ka'bah ae. Yo tak kabulne mat. Penjaluke Nabi Muhammad nyatu ngono. Berarti pertama diperintah ke Baitul Maqdis karena ketika itu masih banyak berhala. Terus Nabi Muhammad meminta terus meminta, ya Allah, wis aku pengen kiblate ning Ka'bah ae. Itu dijawab oleh Allah. Kon narata qal wajhika fis sama. Falan walliyannaka kiblatan tardahu. Niku jawabane Kanjeng, jawabane Allah terhadap Nabi Muhammad diabadikan di dalam Al-Qur'an. Jadi kiblate yang Baitul Maqdis iku perintah. Kiblate yang Mekah, yang Ka'bah ya perintah. Ngoten. Berarti ora oleh ditolak.
La awlau saratil qiblatu fi jihati kada ma shallaitu ilaiha. Aku ora arep ngiblat rono, mboten rangsal. Kudu ngiblat rono manut. Pun paham nggih niki? Nggih. Niku kiblat, bab kiblat ceritane dawa ngoten niku wau. Ngomong ae to ceritane iku. Terus nggih. Awala a'tani Allahul jannata. Fahinggo apik neh ceritane iki. Tak ceritane 30 menit punjul iki nggo. Awalau a'tani Allah utawa umpama paring ingsun sapa Allah al jannata swarga. Mata khaltuha mangko ora mlebu sapa ingsun ha ing jannah. Mustakhifan kalih ngremehake amudhiron lahirake limayinati krana angas kebencian fil kuli ing dalem saben-saben perkara. Niki lek tak ceritane dawa malih. Ndongong neh. Niki damen benjing mawon nggih. Saiki. Oh saiki aku ki watuk yu. Sesuk tak ceritani neh. Ndongong tok. Ya.